Gusti Allah wa'budu nyembah sira kabeh Allah ing Gusti Allah. Wala tusyriku bihi syai'an, aja menyekutukan Allah. Jadi dikon nyembah Gusti Allah, ora oleh menyekutukan Allah, menyamakan Allah dengan selain Allah. Jaluk ning gone sak liyane Gusti Allah, iku menyekutukan Allah. Wong kok njaluk ning gone saliyane Gusti Allah, iku berarti menyekutukan Gusti Allah. Wa bil walidaini ihsanan wa bidzil qurba. Kelawan wong tuwa loro awake dhewe kon berbuat bagus. Begitu juga kelawan kerabat-kerabate. Wa fil hadisi mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyasil rahimahu. Man utawi sapane wong kana kang ana ya man iku yu'minu iman sapa man bilih kelawan Allah taala wal yaumil akhir lan dina akhir fal yasil mongko kudu gelem nyambung ya mongko kudu gelem nyambung kudu gelem nepung sanak fal yasil rahimahu. Nah awake dhewe iki ngaku lho ya, ngaku iman karo Gusti Allah. Mongko awake dhewe iki kudu gelem nyambung seduluran. Ojo sampe medhot seduluran. Syarate ngaku iman. Dia ngaku iman karo Gusti Allah, ngaku iman karo dina akhir, kok medhot seduluran, iku berarti awake dhewe imane ora patek tenanan. Berarti yo gak iman. Wong jare iman bedina salat, tapi karo dulure kok ora apik. Gak tenanan. Balene nek sing penting awake dhewe berusaha untuk baik. Adapun yang dulure awake dhewe umpama dijak apik gak gelem iku urusane ndek, dudu urusane awake dhewe. Umpama awake dhewe duwe dulur, wis mbok apiki mbok sambang bendina mbok sambang ya mbok takoki. Kok ije gak gelem apik, itu urusan dia, bukan urusan kita. Yang penting kita sudah berusaha untuk berbuat baik. Berusaha nyambung. Dene kok kono moh. Berarti dia yang tidak punya iman. Berarti ndeke sing ora duwe iman. Nah, itu sepenting awake berusaha nyambung. Walladzi la yuhsinuna ila aqaribihi yuwasi'ullah alaihi fi rizqihi wa yutilu umrah. Walladzi utai wong yuhsinu kang iku bagusi ya alladzi ila aqaribihi maring pira-pira kerabate alladzi yuwasi mongko bakal jembaraken sapa Allah alaihi ing atase wong mang fi rizqihi ing dalem rezekine wa yutilu lan bakal ndawakake sinten Allah umrahu ing umure wong mang. Jadi sapa wong kok gelem ngapiki dulure, janjine Gusti Allah yuwasi'ullahu alaihi fi rizqi, mongko rezekine bakal dijembarno, bakal diparingi lancar. Wa yutilu umure ya dikeki dawa tapi sing barokah. Ndeka nak gak dawa nak barokah ya ora dawa. Ndeka nak barokah iku ya dawa. Jadi intine wa yutilu umrah iku diparingi umur sing berkah. Umur sing berkah itu selama awake dhewe urip ning donya, awake dhewe nglakoni barang apik. Gelem nglakoni barang sing apik, gelem nglakoni perintah Gusti Allah, ngedohi larangane Gusti Allah. Iku jenenge umur sing barokah. Kula sampeyan dikai umur 100 tahun ibadah gak tahu. Itu berarti umure ora patek barokah, ya ora barokah. Ora barokah.
Wa fil hadisi lan ing dalam suwijine hadis silatul qarabatu silatul qarabati masratun fil mal silatur rahimi tazidu fil umur wa yaghfirullahu dzunubah utawi nepung sedulur nyambung sedulur iku masratun ndadekake sugih fil mali ing dalem bondo silatur rahim utawi silaturahim dolan ya dolan silaturahimi dolan tazidu fil umur nambahi umur wa yaghfiru wa dzunubah lan Gusti Allah bakal nyepuro dosa-dosane awake dhewe. Dadi nek awake dhewe gelem nyambung sedulur dawuh Gusti Allah masratun fil mal iso ndadekno sugih. Iso ndadekno sugih. Lah sing dimaksud sugih iku bukan berarti kok duit akeh. Sampeyan duit akeh tapi karo dulur mrapate akur. Ora akur kabeh ra ono sing mbok apiki, sumplek dasem. Hah? Wah, ora apa-apa duitku akeh. Ora apa-apa duitmu akeh. Lah ya ayem-ayem uripem. Ora bakal ayem. Mergo kaya ora duwe wis ora ayem ah wong ora rukun karo dulur iku wis ora ayem blas iku. Ora ayem blas. Senajan duwite akeh, kok muni wonge ayem ora percaya. Masratun filma. Dadi wong sing gelem nyambung sedulur iku iso dadekno awake dhewe sugih. Ayem maksude. Wong sugih iku wong sing ayem. Buka dudu wong sing sugih iku dudu wong sing sugih dhuwit. Laisal ghaniul mal walakin ghaniyun nafsi. Sing diarani wong sugih iku kok ora sugih bondo ora. Tapi sing diarani wong sing sugih iku sugih atine ayem. Atine ayem. Sugih bondo tapi nek atine ora ayem berarti yo gak sugih. Wite wae nek uripe ayem blas yo kemrungsung. Wis duwe ngene jek kurang, wis duwe ngene jek kurang, wis duwe ngene jek kurang, berarti ora sugih. Mane Mbah Yai Khalil iku nak mari santrine ke aja nak ndonga aja kepengin sugih yo. Kliru nak ndonga kepengin. Ndonga supaya diparingi Gusti Allah cukup. Ya wis. Kepengin ngene cukup ana, kepengin ngene cukup ana, kepengin ngene cukup ana. Iku wis ngungkuli wong sugih, dhewe wae kok. Dadi nek ndonga aja njaluk sugih, tapi njaluk cukup. Pengen numpak sepeda motor, ana sepeda motor. Kepengin numpak mobil, ana mobil. Kepengin numpak pesawat, ana duwite nggo numpak pesawat. Lah cukup, kan cukup iku. Jadi di samping silaturahmi nambah seduluran iku mang nyambung seduluran iku mau apa iku jenenge iso ndadekno awake dhewe sugih. Awake dhewe dolan ning gone dulur. Silaturahmi iku iso nambahi umur. Wa yaghfiru dzunubah lan dosa-dosane awake dhewe ya disepuro. Dadi mulane nek ana dulur dolan iku mlebu omah nggawa rezeki, metu omah nggawa dosa. Dadi dosane disepuro. Dadi nek dulur mulek ngono ku dosane dihapus karo Gusti Allah. Srit. Dulur dihapus, dosane dihapus. Umpama kok dulur mlebu sang iku wis iku awakmu entuk ganjaran, paringi ganjaran karo Gusti Allah. Paringi rezeki karo Gusti Allah. Engko nek dulur metu mulih dosane dihapus karo Gusti Allah. Sing dosa cilik-cilik ya, dosa cilik-cilik dihapus karo Gusti Allah.